Lali nopo kerso derek ngrekengake swasana. Wah, dipun aturake sumanggaake pokoke. Iya, isih ana waktu. Mungkin ada perwakilan Mas Teki dari kanca-kanca ada perwakilan? Bos Joko. Mungkin nonton perwakilan. Nyanyi. Belum ada. Belum ada. Belum, oke, oke. Yuk, kali ini kita lanjutkan bersama Manhattan Nyampursari. Siapa dia? Tiba sapa iki, Lang? Saiki tiba Pol Urut. Yuk, Darkesi urung nyanyi blas. Yuk. Darkesi, hoi, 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 hoi. Iku jalukane iku aneh-aneh. Ana rondo kampung barang apa ya? Adik iki saking kota lho, Mas. Mas. Barus Diat ngersake napa, Barus? Ngersake napa, Barus? Sengkolo. Biar kowe saiki. Sengkolo lah kaya kowe no, Mas. Iki sengkolo memang biyen mulo wis sengkolo saiki. Ini tak konfirmasi sih. Kalau ya. Konfirmasi Rien. Nggih, sabar. Inaloha ma'asopirin. Artinya napa, Mas? Hah? Artinya napa? Wong sabar. Wong sabar ki kekasihane Gusti. Ah, tumben kok pinter. Pokoke lagune ki nek ana didoli nek wong ana ben kulaan sih. Ya oke. Yuk. Darkesi yuk. Yuk. Monggo, Mas. Langsung dites. Diaturi wonten pamundutan nggih Mas nggih. Iya. Langsung dites nggih Mas. Iya. Bersama. Iya, Mbah Diat sing kene Mbah Ureksa. Lho, Mbah sinten? Ros Diat, baru Diat. Iya. Yo Mas. Semangga, semangga. Ya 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 ya. Manhattan nyampur sari. Ngaturake pamundutan. Bapak Teki Anggoro. Pada
Hamboro, terima kasih atas bunga-bunga sosialnya. Semoga sukses selalu, tambah berlimpah juga ya Mas Jolang ya. Oke, satu lagu ada teman.